Panther LS 2001 bring bodi kaleng muser. Bodi kaleng masih kaleng bodi kaleng. Bodinya masih kaleng, ban tebel, siler utuh. Daleman masih orisinil, Jok udah hadap depan semua. AC oke, double dingin, daleman orisinil. Kita buka ke mesinnya, masih oke semua, bersih, mesin bersih. Motor gede ini orang masuk pulau. Pira? 1,5. Duh, motor CBR ini kok 1,5. Mesinnya ya aja genah. Lah iya mesinnya aja genah kok. Lah iya. Ini motor mau 1,5 cah. Motor gede ini mau 1,5 ya. Lah iya. Lah iya. 1,5 aja susuk ra iya. Oke, siap. Oke. Motor isih keteteng ngene kok. Regane murah buah 8 juta 2,15. Lho, mesine isih segel. Ban-bane anyar. 8 juta. Lur. 2015. Oleh ngaritan neh yo. Duh, lha kok doble muni? 3.300 ki ramune iki ya seneni wong. Oh ngono ya. Tahun pira? 2.000 suprake kok jemekan. Oh iya. 3.300 lho. Masa. Jual. Oh iya ya. Iki rego pira lek iki lek? 15 atau 50. Walu iku rewu ngakune. Mas, 3 Pro. 2.000 pira? Regane? Regane 12.500. Oh, ya. Langsung nater. Weh. Ngeri. Mesinnya jos ya. Digital ya. Wah, iya digital wis. Bilet lho, wah, istimewa. Bonus kacamata. Apa ya? Weleh. Yo, sing kepengen Harley lur. Motobi ta apa iki? Benelli ya. Benelli Motobi. Kondiang montore. Istimewa, kaya anyar. Kilometer agak 1000. Anyare piro niki lek? 40. Wah, anyare 40 ya. Iki didol piro? Selawe ngono. 26. Dol 26. Nek larangan ya mek susuk, nek wis roh barange. Motor sing kaya anyar, kaya anyar, nalpote double. CC-ne 200.